Assalamualaikum. Pak. Ngarit nih ya Allah. Wedhusku. Piro nek telu lagi. Pak menika lek ngarit. Parek kan. Lho. Yo monggo mangan. Ben lemu sesuk didol ya toh. Didol sesuk nek wis lemu. Ben manasik tapi. Olak ini mulai ngarit. Panasnya ram bawane. Isuk panas, sore udan. Dah kono dipangan. Tak dulang piye ra gelem mangan, Tak dulang ngene, Ndang, rene andal pundi? Ra gelem mangan yo, pinter Ndang dipangan ya. Kono Ndang, pangan. Tak ngombe sik aku. Ngolak tenan. Ngolak aku terus. Kayak kene iki. Wis. Wah, ngombe sik ngene. Ngolak. Panas rada yuk. Wah, isine bek ya Allah. Wah. Angkat ya, Bro. Mantap. Ya Allah. Kayak rambutan ya. Luwe ya ajene. Enak. Kayak gini. Buanglah sampah pada tempatnya ya toh. Ngelek gua sembarangan. Marahi banjir. Kayak rambutannya rada kecut di sana. Wah. Kunci jan rambutannya. Enak loh. Tapi aku rung mangan. Tengkungku lara. Pak menyekai bisa tipes aku enggak tak wah kecut mulbetnya wah saya mene nek alat mending nek cacingnya pisan wah mau mancing tepak sing ndi yo iki ndi pancingnya kemek sitok wah iki ya kalau iwak sih dilawuh. Makku paling nggak jangan tok ora. Tapi beneran dilawuh iki arite ben kene. Kayak ngendi ya. Nek cah cilik. Kene. Mancing lah. Golek lawuh ya toh. Masa gini. Wih, rene medan cicuk. Jangan kocok Ye gape. Pasane. Wah. Kene. Rawat barang. Karena tatem kok piye lho. Ngomong jane takon mulai tatem lho. Cuma ber kayak wal-wal ini piye garpe. Kasuk. Wah, hit. Oh, ini rotek buat. Enggak masuk ini. Jangan ruwet ini. Raut. Jerumen aja gini iki. Kok ngono. Weh, pasang ge sandal ya. Sandal marai blatrok Wah, lah kainnya gede ram ke kodal iki.
Masalah. Kali ini dua pergi mau nih. Mulai kok kali ini. Wae bocil gede kan. Keren mau mancing loh. Astagfirullahaladzim. Mancing lele itu ada ya. Oke, jangan deh. Kemah kok. Ya Allah. Nah, itu tadinya. Wah, salah. Gede-gede ya Allah. Untuk wak gede ngelak leong-leong. Ya Allah. Wah. Tinggal iwak itu ya. Cacing ame begini. Ini tuh gede-gede nih. Oh iya, ini jadi Mas Agus sih. Biasanya diwai harapan besar nih terkadang mengecewakan. Dari Mas Agus itu tak loh. Wah, kata-katanya mau masuk. Wah, rasa sedeng itu sampean. Pancingnya cuma mikiran. Bismillahirrahmanirrahim. Ujo pajapu tai ngasu. Wah, Pak lele loh. Ya Allah. Ya dapat ini. Wah, ya. Gorojokan. Oh, ini. Dan bualas kulit hijau. Sing digagas duwe bojo asik. Ada gula, ada semut. Burung rondo ayo diresmi. Ya Allah, rondo kuwi rondo iki. Telepon karepe piye? Yo apa ya ngopeni bojone wong barang. Nah, rondo akeh. Buni-buni tenan lho. Dadak karo bojone wong lho. Kene lho mancing-mancing. Golek bulan iki lho. Wah. Ora ndani pangan yo. Ngene utuh tak santai iki. Mbak ini itu jane. Atiku rasane lara, nyawang kowe rabi karo wong liya. Pak, masalah. Pacarku ilang, ndak rabi. Tega kowe, jan tega tenan kowe ya, goblok kowe. Ora milih aku sing setia kowe ngene. Aku lho penyabar. Dono, buktine aku mancing lho ora itu ya sabar anu sungsung. Ngono aku mau tinggal rapi ya Allah. Tega namanya tega. Wah. Wah, lele, wah masalah. Ora dipangan lho. Wong lele tak ngono ini. Wah. Entuk muga-muga. Wah, iki lho, Pak. Untuk masalah. Allah Akbar. Woi. Apa iki, Pak? Otrok. Wah, salah. Sempak kayak gini ya Allah. Woi, tembaknya sapa woi? Weh, gua tembak kayak kali ya, goblok pendoy. Pencemaran nih, pencemaran. Wah, baik kenger lagi. Weh, goblok. Otrok aja nih. Tembak gua kayak kali, weh, kenger pansan ora gelem ya Allah. Tembak paham nih kok. Wah. Wah, otrok. Tembaknya sapa nih kali. Nek mbang-mbang kali yo nih. Kali. Enggak. Otrok. Pak kenger kabeh nganggo tempak kaya ngono. Pak. Kotrok tenan wis. Kan kotrok Pak, tempak kaya ngono. Pak. Anu ya apa mendem kabeh melakno. Iwake ra gelem mangan. Kadung golek cacing gede lho. Kok iwak ra gelem mangan. Pak. Kemaput iwake, tempak ambune kaya ngono lho. Tempake sapa ngono Pak? Wah, katine gak enak. Bumbu kayak wae ngerakne mau sitok kayak mau apa jenenge sing pake mau ya Allah iki jenenge nyata-nyata kita wejuh sabar ujane ngenteni wah sing pake mo lho ora marak sabar marak emosi tenan kok wah ya ngono nganter ram kali ini
Rokok. Wah, kotrok. Batane picek. Lah. Korekku ndi? Wah. Iki korekku. Oh, iki ceblok nek kene. Nganu aja wah, ya Allah, lembone kene. Kemek kaya ngene. Piye lho iki? Suwal kesiseten ae. Wah, iki ora kowe enak. Wah, ngono. Sambil rokokan nunggu iwak, ya lho. Wah, sip iki. Kawine center, iwake gede-gede. Tak tabok-tabok mbok. Wah. Kuwi ora pentek iwak olahraga e. Wah. Kuning. Wah. Bosol. Nah, jangkas. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 wah sehat tenan endi wae yo pokok aneh ae sehat wah iwak iki wae saking ku gede-gede lho iwak lele mau ora gelem mudhun ya pencemaran ya mau sing loh. Iwak endi to? Woi, kotok. Nyapa? Kowe nyapa nek ngono? Golek lawuh kok. Katamu ora ro mancing kowe. Ro, trek aku butuh lawuh bareng. Woi, iki mau mancing. Nggih mancing ora turune. Iki ujug kalimu. Kabeh sing melon duwe ning ngene. Lho wae mancing aja nyetro lek kotok kowe. Barate wae lho. Ben ra kowe. Ben, kotok e. Wah, marane mok sedan kowe. Ben, ayo. Nyapa butuh lawuh? Arepmu. Bo, dan kowe. Woi. Gantuk rene ole. Nah, padha. Wah, ndi lakmu kowe? Kotrok lendrat kotrok. Dan kotrok kabeh. Pertama mancing untuk sempak. Loro dirusui wong nyetrum. Piye lho, lek mancing ora jane iki. Ya ada udan di sana, meteng luwe. Yo tak tingkat mau lho, tak entek kok. Gara-gara dirusui ae kok. Gene suwopi sing ganggune ora niki. Keluwen wae rong mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, meni. Ini. Ya tereram kali ini ya. Hujan mendung. Kowe. Wah. Rokok etak korake ceblok. Tak ndoso aku mau. Iya meni bener. Wah. Iwak kuwen wanggang kuwen. Utruk jane wong utruk. Wong katane wong picek karo nek guru mancing koyo ngono malah. Setrumi kongso lho. Ngeri wae ngono kuwi. Nah, wong sak ekosistem yo ngono kuwi. Pateni kabeh disetrumi. Nyapa kowe rene? Oleh, Bro. Oleh, sapa sing ra mulai? Ah, rasa. Lho, rasa. Ora to jane. Oleh. Weh. Lho, kagak. Ora oleh wae paling. Oh, oleh bener. Ora digede yo. Tak critani yo. Oh, cerita nabi-nabi. Heeh. Ning aku ning kene kan. Delok YouTube. Oh, kene iki YouTube ya, korban YouTube. Tenan iki. Lah iki lho, kro. Oleh yu ning kene. Wes, latol iki wes. Putih duyung. Wah, gura. Putlok iki. Gura. Wah. Desu, Cuk. Sawani lho. Ceteki. Wah, nggarakne emosi tenan iki. Rong entuk iwak lho aku. Lah kuwi iwake. Oh, cantinge sing utuh. Wah, kotrok iki. Wah, nggarakne emosi tok. Desu jane. Cetek, gura. Dik ketelep aku, ora iso nang aku. Mancing ora oleh mancing. Oleh nyek. Pak Umar ngutahe apa ya oleh. Aku tau di wae. Emosi aku, Cuk. Oh, jenenge ganggu wong apa jenenge nyetrum kok. Matane picek kok. Gure nek jenenge wong mancing lho, Mas. Bisa setrumi. Wah, jane dan golek lawuh ya bene to. Golek lawuh setrumi ora kono kabeh
iwak sing udet-udet wae urip kok. Lemok meneh. Sedot wae. Mancing kan golek iwak sing gedhi, sing cilik apa ya gelem mangan, cacingmu sak Wah, iki lho. Kok entuk sak tabok-tabok, entuk sak tabok-tabok. Oleh mbok mulih-mulih kono. Wah, keluwen aku. Nek omah alas masak. Ora bayaran, duse rong payu. Dolen wedhuse tak tukune opo piye? Piro, mani piro wae? Mani piro ya? 50. Kocok kowe kocok. Nek tuku lho sing tak rong juta. Ya tangan iki mbok brene lho. Wah, kok mendelep wae ra. Oh, lho mendelep. Kaline senter lho. Wah, kurang iwak-iwak. Mulyono wis. Seto. Lek ora oleh mulih ae. aku lho mak jago minta kapan mancingku jago mulya rene iwak rene. Ora iso. Balik aku. Mulya. Balik aku. Delok ya ora oleh balik aku. Balik aku. Hei! Hei! Balik aku. Hei! Kembloh kancane ngene iki. Beh. Balik aku. Suwe apa kali oleh? Wedan kowe. Kali. Arek ora oleh akeh. Lho malah koyo ngene lho Nek mau tak koyo donya iki ra gelem napa saiki. Angel wong bilang karo Indonesia. Saiki kok akeh bencana alam. Iki dhewe lek jojo aja ngriti. Dipelihara. Jadi lek suka tanggarapan aja di macul koyo ngono lho Pak. Pak. Ben panggahane sejuk ben very good. Wah. Mau entuk ah yo garing-garing koyo ngene. Iki lek dipakane apa yo gelem lho koyo ngene iki. Masalah. Tapi ya ora apa-apa kena ditorong kae iso manuk. Budal sik setok akeh lho. Masuk sik kurang kan. Wes kowe. Sangatane suwe. Arep padha ae ora. Tanggah nglarat wong iki sore paling. Dan kotrok ansedan tenan kok. Mancing diganggu wae ngene. Nek kene, Pak. Nek uwat ni bogor yang sing ganggu nek. Bogor kok sampe suwek ngene piye? Piye? Uri kan. Wong entuk iwak blas lho. Kita cengkat mau lho lek nyemplunge yo. Ora dipangan-pangan. Nah. Yos, ngene jabung-jabung gogo entuk lah. Bah. Truk tenan. Ngosel aja nih. Wah, ori. Wah, ya kosong nak. Kosong. Ya ndak umum ae. Iwake bedene iki rejane. Ngarakne emosi ya. Katawan mau mancing ra entuk iwak-iwak. Wah. Iki piye kena dileh ya lho. Kon meneng ngelira lho palesane. Wesel aku. Apa sabar mancing lho kan mau ra itu kan diganggu. Yang pertama yo entuk sepak, mbuh sepake sapa? Marakne pencemaran iwake garane semaput yo to ora doyan mangan. Yo to sing keloro anu wong nyetrum. Wes garane emosi tenan wong nyetrum emo. Wah. Makene mau mancing lho yo. Urung entuk setrume isore. Wah ya Allah, wah koclok tenan. Kayak mau gek kerteluan wis wah. Kancane mancing dadi ben. Woi! Hei, malah ngomong dhewe to ora nek kancane iki. Lho nyapa mau mancing kok kene. Step ya we. Oh, step yo ngene to goblok. Yo nyapa lho ning kene iki. Iki mancing lho, mancing. Wis oleh kurung. Kurung entuk ganggu wong ae kok. Nyapa gangguane apa ae. Apane? Apa yo aja guyu lho lali. Ora alasan gula awakmu. Itu sempak kok, sempakku paling. Oh, lejo to? Heeh. Sak gawe kene kemen juat lho. Lah koclok koyo sempak diguake kali yo. Ambune ra enak. Wah, keloro yo. Piye? Montrom, wah kancane mancing dhuwur lho ya. Wah, setrum iki sore. Wah, ngono lho kancane ngolor kabel. Wah, ora trom tetet ngono lho, Go. Gendol lagi. Udah balik aku ngene koyo ngene kesel Mas aku iki malah. Wah, aku mancing lho entuk rupe aku. Sumpah ora entuk blas aku. Oh iya wis kahananmu ngono ki ora sama iki dalan umum ora kowe tok sing gawe. Lah iki kuat ae nyapa sak sik aku wong ngono tungguh ae. Ora usah nunutan ning kene wilayahmu wilayahku ngono lho. Ha iki nek umum kudu wilayah nyapa kowe yo. Wis kalih ngono. Ora iso gak. Megah. Aku wong linggo kene mencolot gak iso. Tak tokne lho. Sekti manggo gula kuwi. Alah nyapa yo. Oh kowe akeh tendung bau. Wah, truk ndak wani aku. Yo ora enggak
enggak wis ono liwate digoreng. Kok iso ora gelem iki lho, he? Aku mancing lho. Ngajeni karo wong tuwek. Oh ya sepurane lho, Pak. Aku mancing ta sumpah. Kowe awi. Wis ngali yo, aku sak wedhusku luwe katakan apa jenenge gabah apa katul enggak gelem ngono lho, gelem suket. Aku yo ngono tak beli tempe ngono. Oh, karo iwake. Tak kancengne tapi ra iso no. Enten ono sik. Wis gedang kali aku sak balik iki. Ogah ra iso. Besine ku sak kereminen. Wis iwat mencolotno. Ra iso wis iso kak. Wis. Nek kocok. Kocok wae. Edan kowe. Piye Wah. iki? Ah, sampe tekon kocok, Pak. Masalah. Sik Wah, gelem terus-terus wah aku ceblok pindho aku mau pisan. teboke nek ndi? Oh, nek kono. Delok Delok kuwi lho. urusanku. Wah, aku katisen kowe. Kowe ya diwe. Sik arek balik aku wis urusanmu kaya ngono wis aku Edan tenan edan. Enggak aku tahu aku lek kaya ngono. Wah, kocok. Oh, gedung atake. Medulmu tenan. Wah. Oh, hati sendi emberku mau. Wah, kocok kancane. Doedan kowe. Wah, wah, emosi tenan aku. Wah. Ya Allah.